Tru. Mlayu-mlayu kok njur ndelik. Mungsuhe sapa kok kaya kamigilan. Nek iki ora baen-baen, Pak. Nek ming dewa-dewae ora kitang ming paitan wani, paitan kendel, nyatane iso ngundurke anak-anake Bathara Guru. Ning barang sing maju Bathara Guru dhewe mongko nggawa pusaka murup nganti kaya srengenge, wah blerengi. Kae jenenge Cestrisula kuwi pusaka kadewatan. Mula aku terus nyaut Gareng Bagong tak saut tak jak mlayu. Piye Pak pakanan iki nek Bapak ora iso ngrembug karo Bathara Guru iki mesti lebur tumpur tanpa dadi kahanan kene Pak. Menengo tak jawabe Bathara Guru. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar Manik Maya Kakang Ismaya wonten dawuh. Kok sik to, nek kaya ngono kuwi apa apik to? Lah iki kira anak-anakmu dhewe to arep ragane sarwa sekeng. Ragane sarwa kuciwa. Nala Gareng Petruk Bagong ki ra isih klebu anakmu, wong kuwi ya anakku, mongko aku ki kadangmu tuwa. Lah kok dadi kowe mesti wujuding pusaka ora pangling Cestrisula. Hah? Nek nganti kena anakku, wong telu iki mati. Lah terus piye kahanane? Pancen menika ingkang badhe kula jarak. Lho. Nek ngono kowe mentala tenan karo anakku, mboten mentala sabab menapa. Krana anak-anakipun Kakang Ismaya ingkang sampun mboten ngertos tata krami. Sampun wantun kalian para Jawata wekasan para Jawata sami bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula mboten narimakaken Kakang Ismaya mila dinten sak mangke kula suwun Bagong badhe kula beto wonten ing kayiwangan badhe kula pejahi. Piye Nala Gareng wis nehne wae Pak mangane iki. Aku ya mathuk keke wae Pak. Pak keke wae mangane ming ribet-ribeti uripmu. Saku tak modar wae Pak. Aja tole aja kowe anakku sing tak tresnani. Aja nganti ana wong sing wani gendhak sikara karo kowe. Saiki ngene wae Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong anakku Bagong, aku sing iman. Aku sing ora entuk. Mula ning aja nganti kowe gawe gelo rasamu. Aja nganti atimu gelo. Sing munggah ning kayangan aja Bagong, sing tok hukum Semar wae hukumen. Kakang Ismaya sagah. Ora sagah sebab apa? Urip ya wis ketuwan ning alam padhak. Tur iki ana pancatan nggonku bali marang ayunaning Gusti. Srana adiku lanang mbok menawa iki iso tinampa sowanku. Pak. Aja, Pak. Nek Bapak pasrah pati urip karo Bathara Guru terus piye kanan iki engko, Pak? Anak ki tak labuhane Gareng wis ora satok tangisi. Ora apa-apa kowe wis gedhe tuwa. Ora usah ora duwe bapak, ora apa-apa kowe wis iso urip dhewe. Ampun, Pak. Kula ya ora iso urip dhewe, Pak, nek tanpa bapak. Wis ora apa-apa, Truk. Besok golek bapak lurah. Pak Lurah dengkulmu kuwi karo bapak ora tresno blas kok. Wis gage aku gawanen ning kayangan. Nek bapak dibeto teng kayangan aku melu, aku ora iso keri, Pak. Aku ki mung arep dicemplungke nang kawah karo Bathara Guru. Kajengipun kula cemplungke kawah ya gelem. Aku ya ora aku ya melu, Pak. Aku urip nek tanpa bapak ning donya wis ora ana gunane. Melu ora, Gong? Ora. Ora pengen labuh bapak. Aku nek kowe do mati kabeh, sing urip sapa wis jajali? Nek ora aku sing urip, sing nampa warisan sapa?
Hah, pikiran to? Lha nek aku ndek anak, peputu aku tak dum, kan iso iso dienggo pengeling-eling nek iki putune Semar iki anake Semar. Ora melu le. Ora. Ya wis nek ngono kowe tak labuhi aku tak melu bapak ya le. Aku ana menyang. Aku ya tak melu bapak ya, Gong. Mangkato. Guru malah anakku loro Gareng karo Petruk sagah makili adine. Menawi ngaten tetiga. Iya, monggo. Menawi Kakang Semar Dura Sembodo sampun ngantos nglepataken dhateng kula menawi kula tega lan Kakang Ismaya. Kula kandhirmi gawonten ing kayangan. Lho Gareng ayo Petruk melu bapakmu. Monggo Pak kula ndamel. Monggo Pak kula dherekaken Pak. Ayo Bathara Guru monggo Kakang Ismaya. Aja gelem. Aku ya engko-engko urip rung tutuk ya modar. Semar mati, Gareng cemplungke kawah mati, Petruk mati. Aku mengkari marani nang omahe Gareng, yu diutus Kang Gareng kon njalukke sertifikat. Maranane Petruk, yu kon diutus Petruk kon njalukke sertifikat kae lemah kae di statuske aku. Sugih dadakan. Anakku tak kei metu saka polsek langsung tak kei lemahnya. Gak didol nggo mendem. Ayo canggleleng apa ya semen. Ane terus kancaku sapa wis jajali. Engko nek pas gara-gara netepi kewajiban ora duwe kanca kilang-kilong kloap-klaup. Wah ya. Piye ta iki mau? Aku kok dadi ra melu to aku ki Kang Slupan apa ya? Bapakku mati. Gareng ya mati. Petruk ya mati. Ceniningan. Galeke kopi kok yayaan. Selamat tanganmu kowe. Cilaka iki. Sapa sing arep tak jaluki tulung? Aku nang sowan ning ngersaning Sinuwun Prabu Puntadewa ya engko malah dunek-unekke. Luwe-luwe Ndara Werkudara. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip? Tidak ndasmu. Sarwa cilaka iki. Ndara Janaka tak lapori ya ngono. Ndara Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Kowe kok urip aku? Nyotong panut jembar iki bagus jelem modal. Ndara Gatotkaca tak lapori ya ngono. Ndara Gatotkaca Semar mati, Gareng mati, Petruk mati. Unter bayarmu. Monggo Ndara Gatotkaca kendel e. Bar bathi akeh mambengi Ndara Gatotkaca tenan. Yakin apa ora didomke kok? Apa ora bathi ning ijoli ayo kuwi. Sing parah ning kono kuwi. Ning ora apa-apa lah karang ya lakon tak sandangane dhewe. Oh iya. Aku ijin ndek Pakde. Pakde Togok. Napa ora tak sowani? Aku wadul Pakde, Dik. Adimu mati. Opo? Malah tawa HP. Opo? Sing mati adimu Semar. Semar apa kuwi opo? Cemplung ke kawah karo adimu Manik Maya. Togok terus nesu cangkeme kewer-kewer. Mana. Kaya gendera kae. Wes, men tak lapor karo Pakde Togok aku.
Nek ora ngono ndak randhe kanca, nek Pakde Togo ora iso mbudidaya, piye carane Bapak slamet saka tangane Bathara Guru? Aku dhewe sing arep mbudidaya nyelametke Bapak saka cengkremane mungsuh.